Posisi boloku iki lho, aku lagi ning prapatan Pasar Ndukuh. Iki lho pasare. Kuwi nek isuk kebuak banget wong dodolan apa wae ono. Nah, gandeng wis awan jam 11 iki ono mie ayam bakso. Aku arep mie ayam bakso. Lho nuwun, Mas. Monggo. Mas, mie ayam kula pesen. Oh nggih. Regine pinten, Mas? 7 ribuan. 7 ribuan bakso. Bakso ada yang 10 ribu, ada yang 12. Oh nggih, bentene napa? Bentene sing agenge yang besar, yang jumbo sama yang kecil. Oh nggih. Nek mie ayam bakso Ini yang bakso 12 ribu. 12.000. Ya. Nek bikae jam pinten, Mas? Jika mulai dari jam 8 start jam 10 tutup sampai jam 9 malam. Oke, boleh pesen ya, Mas. Ya. Nggih. Kira-kira